Ya apa Pak, arek-arek iki Pak? Ndak isu, ndak awan, ndak sore. Tukaran tok. Sampai tadi hiburannya warga. Sampean gak yo opo di mama iki? Lho sampean ya apa tadi papae? Lho, aku kan kerja. Kerja ya kerja Pak, ya mosok lali nyang anak sampean iki Pak. Lho, sampean kok malah nanya aku sih. Iki tugas sampean. Kan nek wong wedok ndak tahu ngalah blas, wong lanang salah to. Ya terus ya apa Pak? Ya wis seneng-seneng wis. Iki nek ngene terus tukaran tok iki. Ya wis aku kate membure kate ora-ora. Ya wis bunyi ngene wong bunyi. Le, Ren. Tukono rokok, Le. Tukono rokok papai wae. Yo awakmu. Mosok lak ketok aku iki ngerjakan tugas iki. Gak ketok, yen aku picet. Nek mendeli game kok ketok matamu. Yo budal kono kono. Aku sik nonton game karo iki. Enak. Dead before they knew me. One shot. One kill. You have slain an enemy. An ally has been slain. Slain. Lu ketemu datang. Ngasih habis. Sekoi kan pasti mangan nanti uyan Pak. kok asin nih kan paling curut itu menaik uyan sekoku yuk nak jorong ndak ada iku malah tutup bocah dukan lho iyo yang kisu Pak. iki lho peda ninjaku iki ana di bengkel iki ana Astrea pedaku ngalem iyo kisu i kon jangan kayak uyan yang suka aku itu daro iku aku bener kon we sapa mana nek ditu kon tak mangan iki memang tak nutuk mangan turut tos parah guys aduh iyo ya mari mandes pedes ndak enak ngombe es adem udah banyak banget sih Le, Fran. apa mah? Mama kate bawa bambang di kurintah sana ya. Oh iya wis mah oh iki turun iki paling mati ngombe yo saiki kon tak kerjain kon nyalon cerame yo bener yo biyen iki guys opo kon opo aduh kok mendung nih mama kon ngentasi gombalan Ayo, ayo. Maju kon.
curut kowe. Aduh mendung rek. Duh. Kayak ngegame iki dupetekku durung tak lebokno iki. Salah opo ah alon-alon. Ya opo kok ndak ada wong payah-payah iki. Monggo sih. No. Udah enak rek. Aduh iya lali aku. Ngombe yo aku dhewe aku.